Dek napa melih, Mbok? Nah, niku, Mbok. Wis cocok marut. Nggih, niku 2000. Pun kula es. Nek niki 2,5, Mbok. 4.000. Nggih, 4.000. Kalih napa? Tahune mboten. Tahune apik-apik, Mbok. Nah, niku napa? Bangkul 1.500 murah meriah sak plastik 1.500. Dawete mboten? Lombok nggih enten. Lombok kulit melinjo. Dari kamera sederhana kami, inilah Desa Gebangharjo, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Tempe napa, Mak? Dawa. Oh, tempe Jawa mawon. Heeh, wong wis arek jaban ada roti. Wis sak segere jane yo. Oh, nggih. Dari tempe dawa. Oke. Timune ganti tempe dawa. Siap. Wah, sak enake, Mak, seger. Tambah nek awan-awan kayak es, Mak. Wah, iki dawete. Wah, sak segere. Gue. Iki, Mak. Sing 1.500-an ki. Beginilah suasana desa tempat kami jualan keliling sehari-hari. Menurut kalian bagaimana suasana desa kami ini? Oh, pemeneh, Mak. Tempe pun gadah. Pun nggih. Oh, bulurah tesek teng griya. Nggih, mungkin kula tawanane. Panjenengan niku jan kreativitas di desa ngeten iki. Wegah kreatif biyen wae. Saben dinten ngoten niku. Biyen iki saben Pagi sore, Pak, ngeten. pagi kula makan. Oh, nggih. Monggo Pak Lurah ngersake napa? Lombok yang ngasih adul, sedulur. Ora adol sapa niki. Oh, ngoten namanya. Nggih, nggih. Jajan pasar nggih enten. Tempe plastik nggih enten, Pak Lurah. Lombok, ayam. Niku 1.500, kayak sing niku 2.500. Namung kawan ya, Bu, Pak. Cuma 4.000 aja, murah meriah. Bayam ada, bayam jebol. Di shop. Terus bakso ada, bakso. Bu Lurah enggak belanja. Masak. Kerupuk ada. Ya sedulur neng desa enak ngene iki. Esuk arep masak bakul do teko. Niki. Enturane nyala sumangkur rono. Oh penteng kono. Duh. Kalau bojo. Oh, sekalian. Nggih. Nik Supreh rono wis ora enek. oh, Supreh. nggih. Walah. Rinjo kae lho. Yo ngalah. Dan jaya tenan kaya ngono. Dadak engko menek lho. Kono loro siji Kas. Apa? Iki gek kok plastik. Iki 1.500, niku 1.000. Lah iya kono loro gek kurang. Kurang piro? 2.000. 2.000. Buat ceretan dhewe ora seger ku nek dawet dhewe seger. Lah iya nek iki dong. Mbok enak ra, Mas? Arak mosak apa nek sik arak rombukan bareng mbok wis. Mbok kowe di Ayo ambil parut ya. Bagi kami, jualan sayur keliling bukan sekedar aktivitas jual beli, tapi juga silaturahmi. Kami senang mengetahui saudara-saudara kami di desa ini dalam keadaan sehat, rezekinya lancar. Kami juga sangat senang buat kalian yang selalu dukung kami. Berupa like, subscribe, dan komentar kalian membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Harapan kami, semoga hari-hari kalian penuh kebahagiaan, diberi kesehatan juga kelancaran rezeki.
Nek wong ngeri telo. Aduh. Lah ora kon bakal kepak sajian Ibu. Ayo menek dek Mas. Aja dipakai pae buran nek udan mati lho. Ae wis kadung ya. Ini mati nek udan. Nek urea ora nek banyu lho. Ya men ngerti. Oh nek blonjoke nang anu. Kae wong liwat kae saka nek santi ning Joman. Masak apa? Pernah nggak kalian merasa rezeki itu datang dari arah yang nggak disangka? Bukan dari yang paling cepat, terkadang datang dari yang paling sabar, ikhlas, dan nggak gampang nyerah. Untuk kalian semua yang sedang berjuang seperti kami, jangan gampang nyerah ya, karena rezeki terkadang datang dari arah yang nggak kita sangka-sangka. Berbaik sangka setiap hari dan tetap semangat.